Yuk ada Citra untuk teman-teman parkir. Yeah. Masuk semuanya. Wes sak mestine ati iki nalongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono tebak kembang wangi jroning dodo. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene ramu ati iki yen eling janjine ora ngira jebulmu lames wae. Terima kasih. Apa salah awakku iki kowe nganti tega mlenjani janji. Apa merga kahanan uripku iki mlarat bondo siji karo uripmu. Aku nelongso merga kebacut tresno ora ngira saikine Citra. DND Audio Sound System terima kasih. Abang Kurawi di syuting terima kasih. Lili Herlina. Terima kasih. Mbak Sama. Semuanya tangan di atas ya. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene rembug ati iki yen eling janjine ora ngira jebulmu lames wae. Semuanya tangan di atas ya Mas Bambang. Persahabatan. Masuk. Apa salah awakku iki kowe nganti tega mlenjani janji. Apa merga kahanan uripku iki mlarat bondo siji karo uripmu. Aku nelongso merga kebacut tresno bareng-bareng ora ngira saikine. Sekali lagi untuk mas-masku, bapak-bapakku yang baru tugas parkir semuanya, selamat bertugas. Wakili Pak Sarono terima kasih, matur nuwun. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang
aturipun para tamu Bu. Iki apa salah awakku iki kowe nganti tega tenjani janji apa mergo kahanan uripku iki melarat bondo sece karo uripmu aku nelongso mergo kepacut tresno orang ngira saiki ning citra orang ngira saiki